Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'dimu liman hajjahu awi tamarahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Rafiq Husnuddin ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Fadil saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Khurdaini ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal Mukarram saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal Mustafa ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula taati. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ibnu Hajar saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zamzami. Wabil akhos dumateng Bapak Kiai Haji Abdul Afif ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muqarrabin, Bapak Kiai Haji Muhsin, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Ibnu Hamdun, Bapak Kiai Ibnu Akil, Bapak Kiai Ibnu Mundir, saha dumateng Bapak Kiai Ibnu Malik kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Zainal Arifin saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai wonten ing tlatah Karangsari ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng para ibu nyai JP3M, wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Zaimah selaku Ketua Muslimat PAC Kecamatan Bener ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng Ibu Nyai Nur Fadilah selaku Ketua Fatayat PAC Bener ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para Ibu Nyai, pimpinan muslimat, pimpinan Fatayat seanak cabang Bener ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Boten supaya dumateng sedaya para rama kiai, para Ibu Nyai ingkang boten dalem wiji-wiji asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula, ingkang kula pundi-pundi nuninjih, ingkang kula taati. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Purworejo, Ibu Bupati atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Ibu anggota DPRD atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng Ibu Camat Kecamatan Bener yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Sekcam, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula mulyakaken. Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Bener ingkang setia hadir beserta anggota saking Koramil ingkang tansah kula mulyakaken. Bapak Kapolsek atau yang mewakili yang dalam hal ini diwakili Bapak Babin Kamtipmas ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah desa Karangsari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Adlan selaku Kepala Desa Karangsari saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedis, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Karangsari, mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat, amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, keluarga besar Bapak Bani Dahlan, keluarga besar Haji Abzuhro, lan keluarga besar Ranting Fatayat Muslimat sedesa Karangsari. Saya minta tepuk tangan dulu kangge rencang-rencang panitia yang berkontribusi luar biasa.
Mudah-mudahan panjenenganipun keluarga besar Bani Dahlan sak keluargi tansah dipun paringi tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia dermawan donatur rencang fatayat muslimat Karangsari istiqomah amin Allahumma. Betul supaya dumateng keluarga besar GP Ansor rencang-rencang Banser dan Watsar Kada Fatayat Ibni PPNU ingkang tansah kula hormati. Betul supaya dumateng Jamiah Maulid Simtuduror lan sedaya para masyarakat wonten ing tlatah Kecamatan Bener ingkang tasih jumeneng ngadeg boten keduman panggonan sami lungguh ning gone pinggir kalenan senajan ungkang-ungkang ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi tarandulit malampir ora mampir nyipelo taraklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mangke pengajiane tuntas Pak Lurah njaluk diambung. Sing ngambung garwane piyambak. Sedaya tamu undangan para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Panitia ngawontenaken pengawasan dinten menika ngumpulaken keluarga, ngumpulaken sanak sedulur lan tangga sampai nanggap mumpuni dipun tenggo-tenggo. Masak enak beleh ayam goreng tempe tempene ombo-ombo ra kesupen masang layur nggih masang bendera masang panggung yo gawe tenda sampai-sampai nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokno tak pikir-pikir niki kabeh danane entek pira ning panitia keluarga besar Bani Dahlan, keluarga besar masyarakat wonten ing tlatah Karangsari, keluarga besar Haji Abzura lan sedaya fatayat muslimat boten kepingin dialem, boten kepingin disanjung, boten kepingin dipuji. Tapi keluarga besar masyarakat Karangsari kepingin belajar dadi wong apik. Wong apik niku dudu wong ayu, wong apik dudu wong sugih, wong apik dudu wong sing gagah. Tapi wong apik mung Gusti Allah. Di antaranya alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra. Wong sing apik niku adalah wong yang berinfak baik dalam keadaan susah utawi seneng, dalam keadaan sempit nopo dene lapang tetap berkontribusi dalam hal kesainan. Mula panitia sampun kagungan niat, direwangi kagungan modal nggih nglampahi tekad, direwangi ikhtiar ugi sesarengan tirakat pingin belajar dadi wong apik, belajar dadi wong ternyata sedekah mboten namung ngangge bentuk duit. Saking potongan ayat alladzina yunfiquna fis-sarra wad-dharra Gusti Allah paring pirsa bilih ternyata sedekah sing paling murah niku namung teng agama Islam. Saking murahe sedekah teng agamane kula jenengan sampai senyum mawon diwastani sampai-sampai wong Indonesia niku wonten sing salah kaprah. Kepingin dadi wong sugih supaya gampang anggen sedekah. Bener ning kurang tepat. Menawi kok sedekah ngarep-arep ngenten-ngenteni sugih, lamun silamun uripe ketakdir dadi wong sugih. Nyatane teng Indonesia kathah akale sehat, badane kuat, tapi ora gelem kerja, ora gelem usaha. Mboten kersa tirakat, mung kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburu, kaya petelesan kotor. Badane sehat, akale nggih sehat, isine mung dina-dina arep-arep BLT karo PKH. Cita-citane kepingin dadi wong sugih tapi mentale mental duwe duit sithik, belajare belanja maring Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Wonten tiyang mriki kados niku. Nek duit kes belanjane jalan-jalan teng mall.
tapi nek utang maring nggone tanggane ana wong kene ngono kuwi mangkat wonge mangkat kerudunge warna napa kerudung ireng akeh ya ora mung sing lagi ceramah drok kerudunge warna ireng klambine warna ireng wonge nyekel mik bener-bener ya pengajian punya ini gue tumbal untung aku wong era tersinggungan jasane aku tersinggung tak tinggal balik kadar amplop tak tampani ning mergo durung beres saking murahe sedekah teng agama Islam jenengan tindak ngaji senajan ora sanggup duit kok meriksani ana watu ning tengah dalan mbok mencelakakan orang dipindah teng bahu jalan namanya sedekah panjenengan tindak ngaos wonten mriki bodoh sedekah sampai-sampai mireng kabar awon ono aib ning masyarakat nggih bahan kunjingan sampai teng talingane jenengan Anda tidak ikut menceritakan Anda memutuskan untuk tidak ikut gosip niku jenenge sedekah. Kenapa kok kita belajar dadi wong apik padahal kita lahir mawon sudah dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim kita lahir niku sudah dalam keadaan sak sae-saene bentuk tapi kenapa kok kita niki diaturaken supados dadi wong sing apik ya sak bentuke sak riwayat kelakuane soale sampai detik hari ini almarhum almarhumah jenazah tenggene alam kubur tiap dinten berdoa doane mayit tenggene kuburan Allahumma ij'al ahli ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah dadi keturunan sing padha rajin ibadah kok ora amin terlambat ning arep dhewe ngucap amin dadak diperintah iki nek lungguhe ngaos niki Masya Allah Pak Sekcam, Pak Ndaramil, Pak Babin Kamtimas, Bapak-bapak Lurah, Mbah Yai indahe warga masyarakat Karangsari khususipun wonten Pedukuhan Katisnan apa? Kok niki informasine piye to? Niki pangapunten ingkang kathah sak kathah-kathahe Bu Nyai niki seratan wasmut catet kabeh sampai dugi wingking mriki namung asma-asma para tamu undangan sak menten kathahe niki mawon kula matur niki rawuh napa mboten rawuh niki rawuh napa mboten rawuh padahal dereng ditiliki sing akhire kuwatah sangat iki waktune mawon kangge nyebut asma lan pangapunten sak kata-katae ning ingkang rawuh kok mboten kesebat asma karimipun saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah amargi keterbatasan muslimat pancen rada gerasa gerusu ngaten niku Pak Yai. Dados niki teng Pedukuhan apa? Lah kok jare Katisnan? Njen soalnya niki nggih wonten Kepala Desa Pagersari kula tanglet Pagersari niku dusun pundi sebelah mriki sing kanan kirine Katisnan oh lah mriki dukun apa mriki Katisnan lah mangke sing ketempatan sing gadah hajat Katisnan kados niku ya mumet kula niki mawon nun kula tanglet lah Kepala Desa Pagersari sinten Haji Fauzi nggih rawuh ngaten niku rawuh juga niki mboten padahal ya niku wau sing ngendikan dereng meniliki sudah pun hadir iki hadir setonton Pak DPR nggih rawuh tak delok kaya mboten nonton dados mangke niki kula sebut mawon anggota DPRD ingkang rawuh monggo lan niki lah napa menawi kula teng lokasi pengawasan walaupun diserat kali panitia kula biasanya nyerat malih kersane napa sesuai dan memang sesuai lapangan tapi nggih mboten menapa dados akhirnya kula kenal jebule mriki masjide teng Dukuh
kerandon. Siap. Boten mendon. Kerandon. Siap jebule salah kula kintu katisnan jebule kerandon. Masjid Ad-Dahlan manggen teng kerandon. Panitia Fatayat Muslimat Ranting Karangsari niki rutinan sok anak cabang kecamatan. Bener, tepuk tangan sik nggo kerandon ki luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter utange paling akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Mayit-mayit teng kuburan donga, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, wong-wong sing padha rajin ibadah. Allahumma. Ternyata mayit menung sampun sedo teng alam kubur tetap ndonga. Yang hidup berdoa, yang sudah wafat pun berdoa. Apa bedanya? Kalau masih hidup, ketika berdoa ada kesempatan diijabah dan setiap doanya mendapatkan ganjaran. Tapi menawi sampun sedok wafat meninggal dunia, doanya yang dipanjatkan kepada Allah ada kesempatan diijabah. Tapi setiap doanya pun boten pikantuk ganjaran malih saking ngarsane Gusti Allah. Kenapa? Karena memang konsep saking Kanjeng Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin sholihin yad'ulah. Menawi tiyang sampun sedo wafat meninggal dunia, putus sedaya amale kecuali 3 perkawis. Yang pertama sedekah jariyah, yang kedua awa ilmin yung tafa'ubih utawi ilmu sing manfaat, dan yang ketiga sedang kita laksanakan bareng ngene ku kepingin dadi wong sing waladun sholihun, dadi wong-wong sing padha saleh. Allahumma Allahumma. Pada tak. Nah niki sederenge lanjut sampai jam pinten mangke? Sampai jam gangsal badhe diajak sedekah sesarengan ngisarit klopo. Assalamualaikum. Pikir-pikir iki ngajine ke piknik tamasya. Ora diundang mangkat dhewe, ora keduman panggonan ya lungguh dhewe, ora keduman snack ya jajan dhewe, sing ngantuk ya mangkon drosor dhewe, sing atine dengki ya ditanggung. Pinter-pinter jenengan. Sedekah infak menika bapak-bapak badhe kagem kemaslahatan kegiatan muslimat Fatayat. Kinten-kinten diajak sedekah ikhlas napa mboten? Sing ngungkang-ngungkang ning pinggir kalenan ngantos-antos nggih Bu nggih. Kula mboten walake ya Allah jan lek ngaji jan bener-bener asik banget kerungkang-ungkang ning dhuwur jembatan. Untung ngawan jajal lek bengi. Matur nuwun ngatos-atos nggih Pak, aja sleder kersane mboten keli tenggene tengah kali. Niki badhe diajak sedekah. Panitia pun siap apa dereng kotakin pagi? Sudah siap? Nggih, nek kotakin pakai siap, naik dulu kotakin paknya satu teng panggung. Akan saya mulai dulu dari saya. Niki lambijo sebelahipun Bu Hajah Sunarti sami-sami hijau ini ke asisten nyong. Pada asisten nyong sing nyempluna duit itu kan duitnya nyong. Kayak ini resik kalau salah paham. Monggo-monggo persiapan kotak infak. Jenengan yang melu persiapan ngerogoh dompet. Sing orang nggawa dompet utang sik karo sebelah. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak, Pak saya mboten sedekah mboten napa-napa Pak saya. Saya tahu kok kalau PNS, tentara dan ramil, polisi paling sebulan kan gajinya 5-7 juta ya Pak Sekjam ya. Itu saja sudah kepotong cicilan dan tagihan. Saya sangat paham. Terus nek Pak Sekjam ora sedekah ya ora apa-apa. Tapi nek ora sedekah ya kebangetan. Apa malih niki Pak polisi wingi rada entuk kabar nggih Pak nggih. Lah nggih. Napa niku sekali Juli nganti Agustus. Angsale rada kata nek ora sedaya kebangetan
ya Pak Polisi. Ngapunten ingkang kadang ora kepenak kok karo Pak Polisi. Niku adalah kangge ketertiban masyarakat berlalu lintas. Terus nggih Pak Polisi, mudah-mudahan tetap bersih, halal, berkah rezekine Pak Polisi. Amin Allahumma. Amin. Ojo nyepatani sampean. Pak Polisi juga bekerja, beliau hanya ikut aturan administrasi negara. Kata niku nih Pak Polisi, ya Allah. Aku nembek baru loh, no polisi pucet hari ini nih. Makan aku ya Pak Polisi. Kotakin lagi sambun, monggo Mbak Karpa. Kotakin lagi mundur diiringi sholawat sesarengan. Sepira mali, kotak infak ini bukan untuk nambahi amplope mumpuni, tapi mutlak kangge kemaslahatan fatayat muslimat wonten Ranting Karangsari lan Kecamatan Bener. Sumangga kotak infak muter sinambi sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allah. Berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjutkan di efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia Fatayat Muslimat Ranting Karangsari, anak cabang Bener, ngaturakan agung nuwun kali sodako panjenengan. Insya Allah Gusti pun janji kali panjenengan in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma dinten menika panjenengan sodako arupi yatra duit arto. Mangke Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuknya harta mali, tapi digantos rezeki kang langkung barokah, diganti dengan badane sehat walafiat, dijauhkan dari wabah musibah, langkahnya doa ibadah, usahanya lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Niku ganti saking panjenengan sedekah kangge nolak balan narik rezeki yang boten manfaat barokah. Allahumma amin. Allahumma amin. Nyuntang apunten ingkang kata sing teng sebelah salon niki suarane pancen gleger-glegere nganti dadane jantungan, maaf sak kopok-kopok lho getar. Bayangkan ya, itu bukan sound horeg, ini bukan sound horeg, mawon suarane ndamel kopok pating pencolok. Pantes mawon menawi ulama Jawa Timur memberikan fatwa bahwa sound horeg niku hukume haram. Namun titip pesen orang melu-melu boten badhe menghakimi, tapi saya santri wis wayahe ya kudu nderek manut kali kiai. Kiyaine mawon ora kiai-kiaian. Kiyaine kiai tenanan. Engkang ahli fikih sampai ketika mundut fatwa mawon dari Bastul Masail yang dipundhut dari sumber Quran, hadis, plus saking kitab-kitab salaf kangge memberikan fatwa iki halal iki haram boten serta merta hanya sekedar ngarang
nih, tapi dilihat pertama madorotnya sound horeng. Namanya sound system, Bu. Halo. Sound system tujuannya adalah memang pengeras suara, tapi tentu pakai batas maksimal. Lah sound horeg wonten Jawa Timur adalah ketika nyetel niku melebihi batas maksimal suara volume, sehingga kaca jendela podo pecah, gendeng warga do ambrol, sampai-sampai salone tumpakaken tenggene mobil truk liwat gapura kan kudune truk sing golek dalan liane karo lainnya jadi liannya nemu basa anyar lagi lewat dalan liane kudu nek pikiran normal, tapi ternyata sound horege tetap maksa nganti gapura dipoproki kabeh. Berarti kan ini adalah satu aktivitas hobi yang merugikan banyak orang, membawa madorot dan tidak membawa kemanfaatan. Maka pantas mawon sound horeg tanpa ada penari dancer yang seksi-seksi mawon pun ngandung madorot. Lowi-lowi niki sekedap kali 17 Agustusan Pak Sekca, Pak Daramil, Pak Kabin Kamtibmas, kami mohon izin Pak Lurah non sewu pangapunten. Purworejo niku dengan adat ketimuran yang luar biasa. Dan kalau ini sekitar 3 hari yang lalu kalau ngisi tenggene Loano pagi dan sore teng Loano. Lajeng hari ini pun saya di Purworejo 2 kali nih. Pagi wonten Butuh, hari ini kalau wonten ing Kecamatan Bener khususnya kali keluarga Keran. Saya nyekseni piyambak yai, dan saya selama ngaji tenggene Purworejo saya meniteni dan menengeri bagaimana masyarakat masih menjunjung tinggi norma adat ketimuran. Saya harap ketika karnaval 17-an jangan sampai mengadaptasi budaya yang bukan budayanya kita, karena sound horeg itu adalah budayanya Perindavan, negara India. Nanti muncrat-muncrat ya, muncrat. Saking Perindavan itu bukan budayanya Indonesia ngapunten. Kalau memang hobi ya monggo, tapi nek hobi jangan sampai membawa madorot, membawa ketidaktertiban. Lah tenggene Purworejo kalau ini Ibu Bupati 3 hari yang lalu sampai teng Taman Mini Indonesia Bupati Purworejo kangge kegiatan ketempatan pamer budaya dan seni tenggene Taman Mini Indonesia. Berarti Purworejo niku kathah budaya-budaya asli. Maka jangan sampai kalau panjenengan sedaya, oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Padahal sing iki niku ngeproki napa? Oh ya Allah, sing ngajeng niki sami jumeneng ada. Dadi jenengan mriksani mumpuni ketutupan bokong. Yang pangapunten ingkang kathah, saya mewakili segenap panitia nyunaken pangapunten ingkang kathah. Amargi pangapunten nuwun sewu. Panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan Maulud Gunung sing rawuh niki melebihi kapasitas. Dados walaupun jenengan mriksani kula malah perweh bokong, sing penting suarane jelas. Ngaten nggih Bu nggih. Lah mumpuni tanpa sound system ya ora iso ceramah. Cok bisa menten kabeh piyayi. Kok kula mboten ngangge mic. Lah lek bengok-bengok nanti ngeden-ngeden aku. Tapi ternyata sound system niku kan tujuannya pengeras suara, bukan adalah hobi atau hiburan yang sampai membawa kemadorotan. Wis suarane melebihi kapasitas mawon gawa madorot, luwi-luwi sound systemnya diiringi karo penari-penari cantik nan seksi. Wong ora penari seksi mawon kok nganggo klambi kebaya, jogedan, kemudian mengintili. Mengetutno. Ya mengetutkan sound horeg kok nganggo klambi kebaya jogedan ora pantes. Wong nganggo klambi kebaya berarti tidak hanya dipakai, senorma kelakuan tingkah lakunya nderek klambi kebaya. Mestine lemah lembut, tutur perkataannya dijogo, sak tindak tanduke yo mencontohkan wanita Indonesia. Lah nek 17-an yo nganggo klambi kebaya jilbaban kok jogedan ora pantes. Luwi-luwi boleh jogedan nganggo rok mini pakaian seksi sing
silit mburi, plekan ngarep nyerempet silit ngarep. Jogetan mentelek no bokol. Nganggo rok mini kok jogetan pating petatak. Kan dadi SMS silite mledek separo. Na'udzubillahi min zaman saniki muslimat fatayat napa malih? Oh, geng. Ya wis kula tak ngajine mriko mriki panjenengan saged mriksani kula dari berbagai sudut dan arah. Benar-benar ngaji karo krandon pakai tenaga dalam. Pakai keringet tenanan. Oh iya bayarannya larang. Ternyata niki sing sami jumeneng nggih ketutupan pager parkiran terus kita ngapunten nggih padha-padha pengin mriksani monggo Pak Banser utawi Den Banser atau Garpak saged kali ngatur kersane mboten delo-delo surak-surak kowe nglepeki dara nggih dengan ngatuke ngaji tetep saged lancar ngaten nggih Bu nggih yang belakang assalamualaikum iya pengin melihat mumpuni beginilah resikonya dadi wong ayu pancen kabeh kepengin mriksani sak tawis nggih Bu nggih tetep tak ngadeg nang pojokan mriki mangke teng pojokan mriku mangke teng tengah mudhun mengko tekan kono ya ora apa-apa ning ora aman soalé napa lan iki tangane kula kebak cakaran-cakaran ibu-ibu muslimat mungkin iki cakaran-cakaran rene iki teng Purworejo wingi 3 hari yang lalu niki aku ya kadang batin ki muslimat apa trio macal jajane iki ora apa-apa niki adalah bentuk cinta kasih sayangnya muslimat kepada mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Ini pas aku kecakar, bojoku bojone kula ora melu ya Bu. Aku terus ngomong karo bojoku, "Ayah Mbak, aku mau ngaji karo wong lanang, aku kecakar ibu-ibu." Bojone kula jakene, "Ora apa-apa, Dek. Wis sesuk ning akhirat kanggo tanda. Malah sesuk sing mlebu swarga tangane dhisik." Loh, cangkeme kiri? Oh. Soalnya ini cangkeme kula gede banget tanggung jawabnya. Apa malah nek ngaji? Sekedar kula ya soalnya bingung badhe mempersilahkan mendheting-deting. Soalnya niki kompon kekunci to mriki. Pamane badhe mencolot ya mesake. Terus pangapunten monggo Pak Banser diatur. Pak Banser kali menertibkan cari panggilan kang sakeco kotak nyawer karo grup rebanane niki kadose santri niki leres saking Pondok Putih Mas delok oh saking Nawawi tambahi sik tambahi sik tak niki dompete ora tak jobane Nawawi Berjan kula gadah cita-cita Pak Sekjan Pak Yai isune anaknya aku rolas salah satunya harus ada yang mondok di Nawawi Berjan titip ke Lirboyo, titip ke Kloso, titip ke Tegarejo wajib mergo bojone kula alumni Tegarejo aja tak titip-titip ke teng pondok-pondok pesantren syukur sakit tenggene sarang dadi santrine Mbah Maimun ben kaya Gus Bahak cita-citanya sak kakak-kakak dia anak tak titik-titik dari pondok dan ketularan wis ditambahi itu duitnya orang lagi kalau tambahi kami senjenengan di santri-santri anak lain bercat santri-santri tepuk tangan dulu buat para santri nanti nek santri itu dari pasuriannya ketinggal adem gitu ya sarungnya pun adem anges silir ini maksudnya apa dipirsani nikmat mergo napa santri sudah belajar ilmu ulama nabu soroh hati tafsir fikih melotok mau dipirsani damel adem sakola tingkai soalnya nganggo kitab ngapalke ilmu apalagi zaman sekarang Nawawi Berjan luar biasa pun belajar siasatul mulki mendengarnya Syabdul Qadir Al-Jailani melek dengan keadaan zaman Nawawi Berjan penonton kampusnya IT-nya juga luar biasa pendidikan ilmu formalnya ya top markotop jangan sebagai wong Purworejo untuk berbangga kathah pondok pesantren Purworejo makmur berkata itu tepuk tangan
ya. Karena kita lagi kampanye ya Bu ya. Lanjut. Terus soalnya hari ini Fatayat Muslimat tambah tugasnya. Fatayat Muslimat tidak hanya sebagai organisasi tapi sebagai wadah untuk mengedukasi ibu-ibu muda tenggene Indonesia. Zaman akhir kata wong akale don jungkir. Soalnya ternyata semakin modern, semakin liberal pikiran orang-orang muda zaman sekarang. Contoh kecil, kemarin ada ibu-ibu gen milenial. Milenial itu yang kelahiran tahun 90-an atau 10 ini milenial karena saya kelahiran tahun 95. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Yang kelahiran tahun 90-an atau tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Loh, bukan tersinggung Pak. Sing kelahiran sewidak tahun 70 kok hidup di tahun 2025. Sayyidina Ali karramallahu wajhah mengatakan didiklah anak sesuai dengan zamannya. Sehingga kemarin ada ibu-ibu gen milenial seumuran kula. Niku ternyata komen tanggene satu kabar berita miring tanggene media sosial sampai dia ngucap, saya alumni pesantren, tapi saya bersumpah tidak akan menitipkan anak saya di pesantren. Yang akhirnya niki kan menggelitik, akhirnya takon, emang kenapa dengan dunia pesantren? Niki kan akhirnya hanya satu oknum ustadz ataupun oknum pondok pesantren yang miring, tapi akhirnya seluruh pondok pesantren di Indonesia kena getahnya. Hari ini semakin milenial, semakin modern, orang itu justru menjauh dengan agama. Padahal ketika ada oknum ustadz yang tidak beres, kan yang dibenci jangan Islamnya, tapi oknumnya. Contoh kecil ngapunten, ini teng Thailand ada 9 biksu. Biksu itu berarti dari agama Buddha. Padahal Buddha niku yo ajarannya sae, setiap agama asline yo ajarannya apik. Tapi ternyata 9 oknum biksu niku yang rambut saja tidak punya, botak selalu. Kenapa botak selalu? Itu atributnya biksu. Karena memang dengan botaknya kepala berarti tandanya meninggalkan sifat duniawi. Sampai-sampai biksu itu tidak berpakaian seperti manusia umumnya, karena tiap hari pakai baju ikhram. Baju apa? Kita wong Islam malah nek nganggo klambi ikhram nek tawaf tok ning ngene Ka'bah ketika umrah utawi haji. Lah, biaya umrah saniki paling murah 35 juta. Haji 70 juta untuk hanya memakai baju ikhram, Bapak Ibu. Tapi biksu niku dino-dino pakai baju ikhram. Cuma bedanya kita warna putih, biksune warnane oranye kayak jilbab panitia. Ini kalau buat contoh sekalian. Berarti niku biksu pakai baju ikhram warnanya oranye, niku namanya klambi ikhram tapi rasa jeruk. Baju ikhram rasa ning tujuannya sami tanpa jahitan, artinya bahwa meninggalkan sifat meninggalkan sifat manusiawi, meninggalkan sifat keduniaan. Mula jenenge biksu niku bener-bener top markotop menurut agama Buddha. Tapi kemarin yang sedang oleh polisi diselidiki jangan nanti salah diselidiki bahwa 9 oknum biksu ternyata terganjal kasus skandal seksual. Ngapunten gini ku sampai biksu orang bojo, tapi kenyataan 9 biksu oknum niku malah nyewa wanita nakal, dan tanpa sepengetahuan biksu niku wau wanita niki masang kamera tersembunyi sehingga ditamel video lah ketika sedang melakukan lajeng biksu newau ngerti niki sampean nek ora maringi duit yang sejumlah saya minta, maka niki video suruh kula karo sampean tak sebarke teng dunia maya.
khawatir memperburuk citra agama Buddha, akhirnya 9 oknum bisu niku maringi arto sejumlah yang diminta oleh wanita nakal. Akhirnya kasusnya rame sahabat diselidiki oleh polisi tenggene Thailand. Tapi kan itu oknum, nggak setiap biksu ngaten niku. Demikian Ustadz gimana menungso biasa, ketika ada oknum ustadz kok ora bener ora apik, jenengan ojo benci karo pondok pesantrennya, tapi jenengan mencari tahu terlebih dahulu kenapa kok bisa begitu. Dan tidak setiap pondok pesantren ada hal demikian. Maka wiswayahe fatayat muslimat tampil ke masyarakat mengedukasi ibu-ibu muda pada umumnya bahwa mumpuni iso ceramah ngeten niki yo santri, iso ceramah ngeten niki mawon gak serta merta wis mondok hari ceramah boten. Sampai detik hari ini kula tetap ngaji ilmu. Hari Kamis kali Jumat asli nih kula boten ngisi pengajian. Tapi kenapa dinten Kamis kula teng mriki? Karena panci niki saking keluarga besar panitia boten kebagian jadwal tenggene bulan Dzulhijjah kemarin, sing akhirnya kula tanggung jawab karena memang dadaan kula cancel pengajian kula undur karena wingi alhamdulillah keparingan jatah rezeki saged ziarah Mekah Madinah pas bulan haji, sing akhirnya panitia tak paringi wekdal kosong kula dinten Kamis. Aslinya Kamis Jumat kula sowan kali gurune kula rolling wekdale anggen sowan dinten Rabu kala wingi kali gurune kula harus ngaji. Terus kula pancen pas sederenge nikah kula matur karo bojone kula, ayah mbek wong bojo-bojone aku ya ora apa-apa arep-arepku kok. Ayah mbek, setelah nikah kula nyuwun izin kali jenengan. Saya tahu jenengan adalah alumni Tegalrejo santri Mbah Khudori, tapi kalau namung nyuwun kudangan setunggal, saya ceramah tidak bisa meninggalkan pusakane kula. Pusakane kula adalah pertama bapak kula sing damel materi pengajian, kemudian dalil fikihnya adalah dari guru saya. Guru kula Allahyarham almarhum Mbah Ki Marzuki yang sekarang diteruskan oleh anak mantu saking Temanggung Ngadirejo. Terus setiap kula badhe ceramah kula harus sowan dulu dengan guru kula. Damel materi ada dasar dalil fikih nembe kula sampaikan ke masyarakat. Nggak bisa saya serta merta ceramahmu sekedar pakai nafsu. Apa malih zaman kados niki wah goro-goro pakul es teh dadi repot. Oke, kudu hati-hati ceramah ya kudu nganggo ilmu. Tambahan bagi fatayat muslimat. Halo. Halo. Nggih, saketawis nyuwun pangapunten nggih ibu-ibu ingkang pindah saking parkiran dumugi ingkang mriku. Saestu nyuwun pangapunten. Kok diri sakjane panjenengan nggih rawuh kasih. Tapi ternyata margi jenengan ketutup pager tembok parkiran, malah akhirnya jenengan diungsikan, direlokasi. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saestu kula makili panitia mugi-mugi panjenengan boten cuwa, boten kuciwa, lan boten dadosaken penggalih kagem panjenengan. Saestu nyuwun pangapunten. Saged kali lanjut gitu nggih. Nek pangapunten Bapak Ibu, kula suwun Pak Banser, Pak Din Lakser kanthi sopan tetep ngangge basa sing sae, basa sing alus kasane boten wonten ingkang sami tersinggung. Ngaten nggih Bu? Tekan apa dadi lali niki ya? Iya. Fatayat muslimat adalah wadah. Sakniki fatayat muslimat mengedukasi ibu-ibu. Karena ternyata memang di dunia ini sudah tidak ada tempat yang aman untuk anak-anak kita. Jangankan di tempat luar, jangankan di tempat asing, sedang di lingkungan keluarga saja naudzubillah min dzalik tsumma naudzubillah min dzalik tidak aman. Bukti nyata ono kejadian paman rudapek soponaan, ono kakek mencidrai dadosaken rudo peksa karo cucunya kon sak piturute. Wingi teng Depok kejadian lare kelas 4 SD melakukan pembulian plus tindakan asusila kepada adik kelasnya sendiri kelas 2 SD. Dan ternyata setelah kasusnya terungkap tidak hanya tindak asusila tapi tindak penyimpangan seksual, karena pelakunya adalah anak laki-laki dan korbannya juga podo-podo anak laki-laki, lanang karo lanang.
cilik niku pas 4 SD padahal kok punya tindak kriminal, punya jiwa menyimpang, sampai-sampai tidak hanya sing enom, mergo sing enom tiru sing tuwa tenggene Kabupaten Kota Bogor, Jawa Barat. Kemarin di puncak Bogor ada kejadian pesta seksual 200 orang, bapak-bapak lanang kabeh. Jenengan guyu apa to? Bapak-bapak lanang kabeh. Ya terus sing salah apa nek? Ya bener toh? Sing saya Herman 200 bapak-bapak niki melakukan hubungan intim nanging podo-podo karo lanange. Jadi lanang karo lanang do demen-demenan, ya Allah, dino-dino pentung-pentungan. Nah, alhamdulillah ini setelah ditelusuri niki 200 bapak-bapak umur 53 tahun sampai umur 19 tahun paling muda mahasiswa. Ternyata yo nang omah ada istrinya yo wedok. Bukan jelas yang duwe anak, yang duwe pekerjaan. Mung anehnya kok tindakannya menyimpang. Iki saya zaman akhir, zamane don jungkir. Kamilo fatayat muslimat sing kagungan putra, buniku putra alit sampai dewasa diparingi pirsa. Nduk, Lek, nek ana wong selain dirimu kok ngemek iki coba apa? Apa? Dalam Pak Seksa? Demok. On demek kalian demek pada baik. Oke. Nek ana wong selain dirimu kok demok. Ajare padha. Ana wong kejaba awakmu demok barang sing vital. Nek bocah cilik kan ngerti barang vital. Dikei ngertos. Kok ana wong selain awakmu demok iki sampean kudu bengok sing banter. Atus niku lek maringi pirsa. Dan kita bersyukur hidup tenggene organisasi Nahdlatul Ulama yang ketika Imam Syafi'i maringi pirsa suami istri yang sah menurut agama dan pemerintah anggen menikah tapi lebar wudu kek senggolan kulit, pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu. Kenapa? Karena suami istri awal hubungan adalah ajnabiyah, wong liya. Mula kenapa bisa halal dinikah? Karena tidak ada hubungan darah. Bareng dinikah sama menurut agama dan pemerintah disebut mahram karena ngapunten berarti halal untuk digauli. Tapi lebar wudu arep nglampahi sholat kok senggolan kulit, baik pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudu. Kenapa Imam Syafi'i punya prinsip begitu? Sebab jerone ati sapa sing ngerti. Ada yang bocah mumpuni, tapi ono dalil keterangan Kanjeng Nabi niku pernah habis wudu badhe tindak teng masjid nglampahi salat niku ngecut kendenge Siti Aisyah. Lha niku kepripun? Pangapunten, lho Kanjeng Nabi kok dipodokke karo kula jenengan. Kanjeng Nabi niku maksum bersih dari dosa. Kanjeng Nabi mahfud orang mungkin gawe dosa. Senajan Kanjeng Nabi maksum dan mahfud, memang Kanjeng Nabi punya sifat basyariah. Napa niku basyariah? Bleger menungso. Nggih niku ketika kepanasan yo kepingin berteduh, ketika sedih tetap saged nangis, ketika ngelih nggih kepingin dahar, yo umume kaya kula jenengan. Nanging Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah, sampai Kanjeng Nabi tidur, matanya, mripatnya, netranya walaupun tertutup kelopak matane ning manahe tetep hidup. Terus walaupun merem netrane tapi hatinya tetap kok
melek iki piye to? Ora kanjeng kok melek. Ngarep dhewe banter salah. Kanjeng Nabi lek disebut jadi melek ya. Ning randok. Walaupun netrane tertutup nanging boten sarek manahe tetep terjaga. Lho kok dipadake kali pengenyongan kali kula panjenengan. Yo, boten level kita nek sampe dipadane karo Kanjeng Nabi. Mula Imam Syafi'i punya prinsip lanang wedok walaupun suami istri senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Soal yang pertama niku mahram hubungan ajnabiyah dan memang jerone ati sapa sing ngerti. Contoh nih Pak Sekcam, Pak Lurah kamu apa mboten nggih Pak Sekcam? Aku ini kampung di Pak Lurah itu Pak Sekcam. Teng wingking ketutupan Pak Sekcam. Panjenengan mboten nutupi Pak Sekcam, pancen sengaja niki Pak Lurah sing umpetan. Derek langkung Pak Lurah Adilan. Bu Lurah kamu napa? Dalam itu gadah. Boten gadah niku terus pundi? Duda. Duda napa Joko? Duda. Tapi boten lawa ijo nggih. Lawa ijo niku lurah ora garwa ora bojo. Duda. Ya Allah ngapunten sangat ya Pak. Pantesan umpetan teng wingi Pak Sekcam. Jeblek kuatos kok digarapi karo mumpuni, tapi tetep konangan Pak Lurah ya. Nah, mumpung lurahe Duda. Lurah Karangsari. Aja kebablasan jenengan agi tak ngati-ati kok nelongso Pak Lurah Mas Aktif. Nun sewu Pak Lurah nyuwun izin kali Pak Sekcam kali panitia Bu Haji Bu Haji Suranti Sunarti jenengan pancing kami bali Mbak Mumpuni, tapi kula saking banggane niki Fatayat Muslimat Krandon teng Karangsari rasa nyengkuyung kula kepingin salaman kali Mbak Mumpuni. Mbak Bu Kaji ngerti jangan digaaken nggih monggo Pak Lurah ning panjenengan ngendikan rumin kali Mumpuni kersa napa mboten. Menawi kersa kula ngelingaken Pak Lurah kan duduk aja nganggo nafsu lek salaman. Dikane Bekaji Sumati Pak Lurah oke akhirnya terus Pak Lurah ngendikan kali kula Mbak Mumpuni kula pun pamit kali sing bayari jenengan gitu Bekaji Sumati. Niki kula badhe izin salaman kali jenengan asal mboten ngangge nafsu kinten-kinten pareng napa mboten pareng Pak Lurah jenenge bakal wudhu kan mboten dosa saged wudhu meleh nggih monggo salaman saking senenge Pak Lurah bareng salaman kali kula rasane gremet-gremet. Senajan dodo lawas tapi setrume tesih dhuwur. Nek salaman gerining-gerining rasane. Lah akhire Bu Kaji Sunarti tanglet, Pak Lurah, jenengan salaman karo Mbak Mumpuni kok gemeter. Nggih, jenengan berarti salaman karo nafsu. Ora. Pak Lurah lesane ngendikan ora, tapi kan jerone ati sapa sing ngerti. Nikilah kenapa Imam Syafi'i kagungan prinsip yang bukan mahram, senggolan kulit pakai atau tidak pakai nafsu membatalkan wudhu. Sampai-sampai Imam Syafi'i luar biasa Joko marwah menungso. Saking jogone Imam Syafi'i kali marwah manusia sampai anak laki-laki disebut balik niku ketika maaf datangnya mimpi basah.
Lah anak perempuan disebut balik niku ketika nun sewu datangnya darah haid utawi menstruasi datang bulan. Sedangkan bagi anak perempuan paling gasik haid adalah ketika umur 9 tahun. Niku paling gasik umur haid. Tapi ternyata ono bocah kok sedurunge 9 tahun sudah keluar darah, maka bisa dipastikan itu bukan darah haid. Kudu langsung dicek kali dokter, kok beli penyakit utawi naudzubillah min dzalik, kok ono insiden kecelakaan. Tapi nambahi malih Imam Syafi'i, ono lare istri umur sekawan tahun. Nek sekawan tahun berarti kan dereng balik ya Bu. Wong paling kasih haid itu ketika umur 9 tahun. Lare 4 tahun ternyata wajahnya cantik. Lah lare gadis 4 tahun niki ono wong lanang dewasa ngucap bocah kok ayu tenan ya, bocah kok gemesi. Ketika niki laki-laki dewasa ndemok nyenggol karo bocah 4 tahun tapi pasuryane cantik, maka dipastikan iku lelaki dewasane sing nyenggol-nyenggol batal wudunya. Kenapa? Walaupun niku lare gadis 4 tahun belum balik, belum datang bulan, tapi kok niku bapak-bapak dewasa wis ngucap ini bocah kok ayu tenan, berarti iso bedakno endi ayu endi ora pati ayu nek mriksane wis karo nafsu. Maka dipastikan niku bapak-bapak sing ngucap ngono iso batal wudunya. Berarti Imam Syafi'i lek njogo marwah anak kecil itu sebelum modern tahun 2025, ternyata Imam Syafi'i sampun jogo anak-anak kecil dari predator. Orang muling kutha ning desa mau sakniki kathah wong sing akal dan jungkir. Maka berarti tambah modern, bukan kita niki harus mengikuti arus modern. Tambah modern justru wajib kita nyepengi kitab-kitab salafnya wong NU. Dan bener-bener nek urip nganggo fikih niku urip kepenak. Urip kok nganggo fikih rasane adem ayam atine. Wong kok urip nganggo ilmu, insyaallah lakune padha dituntun karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sedereng lanjut iki mulai serius ki pembahasannya Bu. Apa meneh alis aku setelah kirut ngene iki serius banget iki. Sekedap ning saderenge diterasaken nanti informasi dari panitia dari infak yang kita gelontorkan kagem derek kemaslahatan kata muslimat anak Capeng Kecamatan Bener dari hitung cepat pakai Quickon dikantuk dana sebesar 13.264.000 rupiah. Saya ulang 13.264.000 rupiah. Alhamdulillah. Niki kangge kemaslahatan Fatayat Muslimat baik anak ranting napa dene kecamatan Bener sumangga kangge kegiatan Fatayat Muslimat wadah untuk saling mengedukasi teng zaman modern niki mudah-mudahan jadi Fatayat Muslimat ingkang sholihah. Amin Allahumma. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Adil Amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul